Iki lho bojoku nek isuk njujukno anak-anake ning sekolah kaya ngene iki dalane kae. Dalane becek. Hati-hati lunyu. Hei. Oh iya juga. Dalane angel nang nggon aku iku. Iki kan 2026 ya. Nang desa iku pembangunannya urung rata. Jadi iki latarku wae arep sor wae. Tapi banyune sih mili mengene saka dalan ya urung cor-cor. Iki lha lur kisahe wong urip nang desa. Nah iki pekarangane kaya ngono kae iki lur. Wah, mataharinya wis nongol kae. Seger temenan. Iki tanduranku budin ya. Tanduranku ki nang desa ki kaya ngene iki. Lemah lempung dadi bek suket. Diresiki kaya ngapain sukete nongol ae. Kena alpokat juga. Ya, ki suasana perkampungan kaya ngene iki. Oh iya, urung do ngerti ya kampunge Kebumen. Wong ngapak ora kepenak. Wis ngono wae ya, Lur ya.